Beksan matur maten ngrumaos nampi namala monggo dite marak mayin menih sasana langen budaya. Pak Narto cek undur. Jalur menawar
Yang mau
dan gajah keraumu begini kebet dan senokok long yo cari merapi kok papat kari selikur tak pikar pikir dek rame lu duwe bareng wong eleman kabeh ngaku dulu gantel pawon abang mas godong gedang separo wae arep nyadik dik ora kelakon sakno trimo nyawan fotone wae fotone ya mas fotone mama mama semi sing wayu fotone aduh sak kemprangan diaturke orek-orek. Pak Yatin. Orek-orek. Yo. Mangke pun orek-orek, makurmatan selingan dan selenggah Mas Bagong, Mas Tek. Ngetan bali ngulon nopo setiane kelakon. Sing sayu sing rukun ayo yo Bagong mak dalam
Mardi Budaya Indonesia. Dalu kalenggan kasenggoyong sound system gada marem Alfa Audio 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 kalor peling itu ibu dapat dengan dojoting albino albino monggo kadang widuati ngarasati iki kalangane kosong nggih kalangane disirin meki amen yare Mbok Semi. Nun. Redok nengah kene lho, Mbok. Aja untel-untelan ning ngono. Kene lho jembar, Mbok. Irhatane. Terus piye, Mbok? Tak lirik mung tolatane. Ya tak arep nyamer, Mbok kuwi. Angel. Oh, angel. Mas ya. Trimo ra Mbok blonjong. Terus piye? Matone rambok tinggal ngliyong. Oh rambok, aku tetap setia padamu. Tenane. Tenan. Moga geng sampun nampi sampur pakurmatan. Kasebut jangkepi tembus jude sasono langen budi. Assalamualaikum Mbah Bos. Waalaikumsalam Mi. Adine peti sangone Mbah Gembos wae. Klangenane Mbah Gembos ki ireng-ireng anak lanang. Ki klangenan. Nantoko kodhang kuning ditunggu sik ya. Ya. Kanca rekoso ning Jakarta iki. Pondok gede gamprit Tipe
Momot kayu bali ngulon kari gerbong wedak pupur marayan kok amas ilang pupure terus kok ketok panune bocah yo ning kene mas wis mule kok mak di kanse wis tak cepakne mas e dibuka sing ngombo oh iya kang mas e arep moro ya ngalor beli itu iki amar sesuk ora kumpul assalamualaikum mbah bos waalaikumsalam gak radio terus montang manteng duwe bojo loro blara disamper omae celak ora ngampirne mbok semile kemayune wis tuwae Mas rapayu rapi ngemse karo aku
Waalaikumsalam. Cilik latihan keramit, besok gede pinter golek duit. Ngendeng api aja ngerosok ngerosok, pirang sarung naka penali. Orang kena saingan besok besok, Mas Lasi. Gede